Oh tak pangan tenan kowe. Lah ngopo lho? Lah karepmu karo kaya seminten edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan ayo Den Mas Broto kae paudu to. Brotowali. Nadyan Brotowali ra apa-apa nadyan to cilik kaya ngene ya aku dol ya. Ya cilik lah sing ketok sebagian ono sing gedhe. Heeh, ndase. Lah sing gedhe apane? Mau kasar kowe. Oh segede dase jare. Aku tidak. Aku mau delok sing gedhe. Ini buat ibu yang di rumah. Ya. Samsung sapa ta? Jenengmu ki sapa? Semintang. Diundang Sum kok ora gelem lho. Lah ya ora penak kok sum-sum. Ya Min. Min piye? Kabeh Suminten. Bar mangan apa to kowe? Napa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong meni moh nek ora ngrasake. Memangnya aku Apa? Koki. Ya, aku padake panganan ra apa-apa. Tak dulit kowe. Tuliten ndi milih mang tulis. Tulit cara. Pilih ngarep apa mburi kene nek ditulit. Mas Gareng, yo diaturi jumeneng diiringi serampat so, mangga. Yo diaturake, yo. Matur sembah nuwun. Iya.
nyambut gawe iki ora dikomando nek mangsa aku ora dadi. Wes. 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 Nyambut gawe dupek kowe iki main ning Jakarta wae terus mbok okoli ae. Aku mangsaku kok bareng wareg kok le nyambut gawe girasmen. Oh, girasmen piye? Ah wong terus ora gelem. Den. Tanpa kendang ra jalan. Sone kendang pateni ya Mas. Son kendang pateni. Kowe ra gelem mateni son kendang tak pateni dhewe lho. Hop. Iki nek sing ngehoke aku mesti ho. Piye? Lho sing nyetop aku mesti ho, mergane iki kan rombong aku. Alah, ora nyandak aku Mas. Iki sing ngejak aku sing saka Yojo tak tumpake bis mulane karo aku mesti manut. Mas kon Mas. Tung tang tu hop. Yes. Mulane sesuk nek arep ndagel kompak karo wiyaga kuwi sesuk nek ndagel nggo wiyaga dhewe. Lah wong aku nyangga nyawaku dhewe ora iso kok nyangga yoga. Lah iya. Wah, sugeng dalu Mas Bagio, Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Eno. Nggih, Mas. Wah, kepanggih tem mriki. Nggih. Lagi iki lho nampa job ki perasaan kok terbagi-bagi. Kok perasaan terbagi-bagi piye? Bingung, anyel, sedih. Bingunge perkara apa? Bingunge kaya panjenenganmu sida apa ora mergo banjir. Heeh. Sedhihe teko dok ditakoni sampean sinten? Kula Gareng Semarang lho jare wis mati. Nggih. Sedhihe. Heeh. Iki engko genah apa ora mergo fotone Gareng sing dipasang kono kuwi dudu fotoku kae, Mas. Asih dipasang fotone sapa? Foto tralala. Foto tralala. Lah panitiane ora takon aku teko masang gambar. Lho, Garenge dudu aku. Wah, blaik iki. Oh iya. Ning wong aku percaya panjenengane Pak Bambang Suparno apa meneh sing menghubungi aku lah Pak Ranto. Nggih. Pon aku percaya mesti dadi yo lagi pengalaman iki awake dhewe main ning pinggir ping. Pinggir ping ya, Pak? Iki lho. Iki apa ki jenenge? Kali. Lah kali karo ping iki piye to? Kali iki ya yen ping to. Ah, yen Indonesia kali yen Jawa ping. Ping ora ping, nek ping ki werna, nek ping ki kali. Ayo maksudku ya ping cedhak Wisma Atlet Kekompolan. Ngendi? Kekompolan Wisma Atlet Kekompolan. Kok kekompolan ki piye? Kae lho wacane ana tulisan gede Wisma Atlet Kekompolan. Oh. Kene iki daerah di Sunter. Sunter ki Wisma Atlet apa kae jenenge? Kemayoran. Kemayoran ki tentara wong kae polisi yo Kekompolan. Kowe ora tau kecekel.
Oh iya, aku sing kerep kecekel kok ya. Ke wong kalih ngudal-ngudal waduh pangestune Mas. Nggih. Ditimbali rene arep numpak pesawat usum udan wedi. Ya wedi karo kahanan ya karo wedi kakean. Akhirnya numpak kereta Latu Gunung Simajikan. Apa Gunung Simajikan? Gunung ki apa? Argo. Argo. Simajikan kuwi saka tembung Sindoro. Sindoro. Sindoro ki bahasa Indonesia simajikan. Oh ya. Ya. Aku ki pikiran nek tok jak ngono kuwi angel rasane. Anjen wah dalangnya anggere duite selunas ya angel mikir ngono kuwi. Tajak kreatif mumpung ki main ning Jakarta kok Mas. Iya. Derek bersyukur. Nggih. Panjenengane Pak Bambang anggonipun ngitanaken iki lho tandane panjenengane beliau Pak Bambang itu orang yang kuat imannya. Kok kuat sebabnya? Orang yang kuat imannya itu baik putra maupun putri genah titikane. Wong sing kuat iman iki jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur. Mula panjenengane Pak Bambang iki ngene iki, tetap bersyukur apapun yang terjadi dengan Jakarta, tetap dilampahi syukuran dina iki. Ning beda lanang wedok angger kuat apa ora kuat imane lanang lan wedok titikane gampang. Titikane piye, Mas? Yen wong lanang sing ora kuat imane semakin kaya semakin nakal. Wong wedok sing ora kuat imane semakin nakal semakin kaya. Oh ngono ya. Nggih. Terus akhirnya dodol ing pinggir dalan tanpa nggawa dagangan barang ngono kae. Kok dodol ning pinggir dalan tanpa nggawa dagangan dodol? Lah wis tau jajan apa urung? Ya urung aku kok ya. Wong nakal ki dodol ning pinggir dalan tanpa dagangan. Wong dodol tanpa dagangan ki piye? Terus sing didol apa kuwi? Takonono. Kok seneng sih Lah aku ora arep tuku kok kon takon. Engko nek kon tuku piye? Loh, ora tuku yang ngicipi ya entuk. Oh ya aja kok ya kondur ngicipi. Ya peresmiane urung wayangan ngono. Mriko to? Heeh. Wo, nek Pak Bambang wis ora usah dadak panjenengan kan matur kaya ngono wis ora usah. Wis jelas sesuk bakal wong aku wis diculik kok. Iya. Oh, diculik iki dipesen to. Oh, tegese wis dipesen besok peresmian jalan Mas Eno. November sama Mas Gareng. Aku yang muni lho. Kok sama Mas Gareng nyandak enggak? Kaya anak putuku ora pati rekoso kaya aku. Nasib mergo aku ngerti yen bocahku tak sinauke bodho bakale ora dadi wong. Oh. Kuwi nasib segala sesuatu yang diketahui kemudian itu nasib. Tapi kalau tidak diketahui kemudian itu takdir. You know? Yes. Aku ki melu majelis taklime Pak Bambang kok. Nggih. Nggih. Wong beliau itu aku kecipratan, Mas. Cipratan apa? Kecipratan ilmu saka Pak Bambang. Nggih. Mas, jane sampean niku jaripun munggah haji pengestunipun, Pak. Jane pathokane wong muslim niku napa? Ternyata gampang lan mudah. Napa pathokane? Muslim itu MUSLIM. Menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Seorang muslim harus takwa. Ucapan yang pertama kali keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iya laras. Salat 5 waktu jangan kamu tinggalkan termasuk salat sunahnya. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Ingatlah kepada orang-orang yang ekonominya di bawah kita dengan cara memberi zakat fitrah. Yang terakhir menjalankan ibadah haji bila mampu. Iya. Kok aku jebolan majelis taklim gini kok. Ning anu Mas Gareng, ada satu sing saya kagum kada beliau itu. Pak Bambang. Pak Bambang. Panjenengan niku piyai kagungan, piyai duwe, piyai ana. Nggih. Tur yo duwe ngasta apa PT menjadi direktur Trikarya. Tapi dia tidak lupa dengan Yang Maha Kuasa. Dia sadar bahwa hidup itu akhirnya akan mati. Pak Bambang menika tasih sehat. Beliau sudah menyediakan liang lahat untuk dirinya. Itu luar biasa. Karena iki perlu tak bahas. Nggih. Karena beliau tuh tahu arti mati. Mati artinya apa? Mati ki manusia semua mengalami karena itu takdir ilahi. Nggih. Akan
akan tetapi waktunya tidak bisa diketahui. Leres. Iku iso dadak iso dawa. Heeh. T tanpa mengenal sakit dulu atau tua dulu. Cah nom ya iso mati sih. I ini semua rahasia ilahi. Jadi kalau beliau siap-siap ke sono emperi karena beliau tahu takdirnya nanti akan sowan ke sana. Kabeh ora men beliau tok. Lah iya aku ya wis. Oh, wis ya sok liang lahat. Iya no Mas, kaya Pak Bambang ora ketang ya miring. Miring piye Mas? Lah wong tanahe sempit. Oh. Sempit, bojoku lemu dintekke bojoku dhewe. Aku entuk sithik tok ya miring ora urung kaya cemplungke ya miring. Iya berarti sudah sadar bahwa akhirnya Arnendi iki sadar. Iki ya ora jeneng meden-medeni. Makanya selagi masih hidup mari kita berbuat baik. Baik, leres. Kaya Pak Bambang iki jenenge asmane we Bambang Suparno. Suki sugih sanak sugih sedulur. Parki paring dana driyah marang wong liya kuwi hobine. No nonton wayang sing diudulake Baladewa. Leres. Wis pokoke aku kon ngonceki jenenge wong Yesus. Iya. Ya pancen ya. Iki sing disunatke sapa? Novian. Novian Elva Rosianto. Novian iki berarti bocah iki laire sasi November. Nggih Pak nggih. Lho. Aku melu nunggoni kok. Terus El ki elok bocahe. Fa ki familiar tegese nyedulur. Terus Rus ki kembanging keluarga. Yan ki diane keluarga aweh pepadang keluarga. To kuwi gampang ditata. Lah, wih, apik tenan. Sampeyan nek ngartekke ngono kuwi jan pintere raja macam. Sing ora iso ya jenengmu tok kuwi. Kok jenengku kok ora iso? Jenengku kuwi ora usah diartekke. Sena iki gedhe, Nugroho iki kanugrahan. Wis ngono wae. Ya apa kowe entuk kanugrahan gedhe? Lho ya wis tak apa wae sing tak rasake ning donya iki tak anggap kanugrahan. Oh iya ya bener. Lah bener ya susah ya bungah ya sedih ya seneng kuwi kanugrahan. Namanya orang yang beriman kuat. Lah makane kuwi. Semakin kaya ora semakin nakal. Leres. Mergo ditunggoni anake. Pak Babang keplak. Pak Babang keplak. Nggih. Ya. Anak iki coba nek gareng. G. Ganteng ning ora sombong. Weh. A. Akeh sing nyenengi. R. Rawe-rawe rantas malang-malang putung rikala entuk gawean. H. Gareng nganggo hai. Tulisan Jawa iki reng iki nganggo RHE. Humoris. Tambah nomleh. Humoris. E. Enak ditonton mergo pinter joget. N. Narine otodidak ning pas karo irama. K. Gareng ngomburine K. Nek ndelok cah nom-nom nulis kae yo. Cah nom-nom nulis iki upamane siak slang ngono ya S E S L E N K. Dadi ku iso diwaca aja ngayal. K. Oh iki kaya bang kae ya. Ha ya bang kae iso dinai G ya iso dinai K ya iso. K. Karo kanca ora pelit. Yen ono. Iya. Dadi pangan dhewe kurang kok kanca. Ana 50 karo tulek matane. Aku mau tawani kaos ngono e. Nggih. Mas Gareng, kalian dipun waca Nawala. Ya, pirang-pirang nggih. Menika kathah sanget ingkang sami nyuwun lelagon. Nggih, diaturi Mas. Saking Wayang Mania Community sejatining paguyuban pandemen wayang. Sugeng dalu nyuwun langgam rengu. Oh ya saking Pak Warman WMC. Oh ya. Amundutan Mbak Elisa dari Dr. Andes Budi Harjono. Oh ya nyuwun apa? Nyuwun liwung. Derek nyengkuyung pagelaran sak rombongan saking BWKS Jabodetabek nyuwun lagu Caping Gunung. Nggih, mengko diaturake ya Mak. Iya. Karo iki sing di Nei Nawala iki nok ya. Sugeng dalu kami saking nggih Senomania Sukoharjo Makmur minta lagu Sesideman Fragmen Roro Jonggrang. Lagu ini semoga bisa menghibur PWKS Jabodetabek. Nggih, Mas Adi Purwa. Yo.
Karo iki Mbak Tati nyuwun diparingi sesideman dari Putra Nusantara. Oh iya. Karo iki meneh saking Aji Toko Sembako Condet Bapak Sugiono Polda. Oh iya. Kuwi piyaine sing lengganing tanggung kuwi nok. Iya. Nyuwun lagu Lali Janjine. Oh iya, monggo diaturake Mak. Iki sing diaturi sing wong lanang seneng perang iki mau. Sapa? Warman. War iki bahasa Inggrisnya perang. Men iki lelaki wong lanang sing seneng perang iki. Iya. Warman. Ya. Sugeng dalu kula nyuwun diparingi gending Gudril Lumajang. Menika kula aturaken dhateng sedaya warga RW 2 khususipun warga RT 12 RW 2 Sunterjaya. Sugeng mirsani pegelaran inggih purwa saking Bapak Sutarman Mitoyo Laras RT 012 RW 02 Sunterjaya. Oh iya. Engko diaturake mboko siji ya, Mak. Iya. Nggih. Niki nganu kula niki mbok menawi wonten kanca-kanca sing sak petarangan kali kuwa. Padha-padha sing anak wayange sing mirsani. Mergo kene iki cedhak perumahan wayang wong Barata Sunter ngono. Oh, ngoten nggih. Nggih, wilujeng dalu, Mas. Heeh. Mbok menawa sing mirsani ya. Ning ya diurut ya Mas apa sik sing maju? Oh, nggih monggo. Ya, diaturke sikik. Monggo diaturaken caping Gunung Sikik. Ya. Men engko diurutke saka sing alus-alusan sik ya, Nak. Ya. Kepareng sing areng ngaturake sapa? Mbak Ika, monggo Mbak. Jumeneng, Mbak. Ya. Ngancani Mas Gareng. Ya. Ki genah anak nomor 1 iki. Kok anak nomor 1? Jenenge Ika iki mesti anak nomor 1. Oh. Ya, Nduk ya. Nggih. Dik. Apa? Pak D. Oh ya. Lah pripun? Ika sapa jenengmu? Ika Suhesti. Ika. Ika ki anak nomor 1. Nggih. Su ki linuwe. Nggih. Hesti ki gajah. Terus nek digabung dadi kowe iki gedene sak gajah. Apane? Karepe. Oh, karepe. Nggih, leres. Niate. Gajah ki jane werdine ora gedhe. Apa? Gajah ki sing istimewa karena punya telale. Aku ra ndek telale. Lho, ra ndek telale. Apa tak sili? Panjenengan duwe apa? Duwe wong aku ndek koleksi kok. Endi? Apa kok aja? Aja Kang. Lho kon wis gelem. Nek gareng kudu telale ning Sronggot. Mangsamu celeng kowe. Eka. Dalam. Asli ngendi Nduk Cahayu? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Sesuai karo pakaianmu lurik. Nggih. Lumaku aja sok seneng lirak-lirik. Oh. Lumaku aja sing lurus aja seneng lirak-lirik. Dadi wong wadon ki sing tajem, konjem ora seneng lirak-lirik. Lempeng. Filsafate kaya Mas Gareng ki. Iki filsafate Mas Gareng. Gareng ki nek nggon wayang matane kira. Ora kurang ngonekke kowe ming pancen jenenge iki mripate kira ngono lho. Ya wong gur tak sawange kok wedi apa to kowe? Ora wedi kaya kowe iki nyalahke aku ngono lho. Ora. Matane kira kuwi perlambang wong mlaku ki aja lirak-lirik. Iki rungokke. Kuwi filosofine ngono kuwi. Oh, mlaku ki jinjit. Wong lumaku urip ning alam donya kudu sarwa ngati-ati. Aku wiwit transit tekan kene wis jinjit. Aku mau manut kae. Ora percaya. Lho ora percaya. Adoh lho. Aduh, makane mau ngetutke aku. Apa tak garengi tangane Ceko. Iki nandhake aku wong sing alim, ora gampang gandeng bojone wong. Oh. Kecuali yen nunut, ayo. Kecuali nek nunut iki nyabrangke. Ora kok Kah, wis dibojo apa rung? Lah napa e? Lho takon status ya entukno. Ampun. Oh ya wis kono nembang. Lah kok terus ngono lho? Aku iki paling sirian karo wong dibojo kok. Lah ngopo? Jarene ra kena karo bojone wong. Aku wegah nerak pager wesi. Tenane? Ora, wis. Tenan? Kecuali yang dibukake lawang ya mlebu. Karo nek mbrobos. Iki kok ora ngene sikile. Jarene mau nganu apa jenenge? Genjik. Gejek kok gejek. Gejek babi kok. Iya, Dik. Gejek. Kok gejek jane piye to sindenmu iki? Heeh, genjik. Gejek. Oh, gejek. Gejek. Ya nek wong biasa bejik, nek gareng genjik bener.
Aku ya ora kleru ning bener ta niku Pak. Ora, aku kuwi ora babi tok ya sosok ngingkrang ya sok plejo. Kuwi Haji kok sekolahane kaya ngono. Loh, dulu. Saiki kok isih kelingan. Loh, untuk memperingatkan diri bahwasanya itu sesat. Ngono. Enggak boleh ya. Ora entuk. Nek ora konangan. Ayo ya, kan. Mbak. Nggih. Jengklengke ya, Nak. Ya, men dijengklengke kanca-kanca. Ya, mangga. Saben bengi nyawa Oh, sik nyawang. Namati apa? Sik nyawang Jakarta ki sing banjir ndi ngono lho. Iya. Ngene iki lho, angger yoga ora gawanku dhewe ngene iki lho. Disiang aku gedeng aku. Wong wis kena kono ya aku mencolot jelek kok sing di kono sing anu ki jane ngene lho Mas. Butuhmu apa tak penuhi. Sawer. Pengendangnya disawer. Lah aku dhewe rung entuk sawer kok nyawar pengendang. Ah sampeyan tak bayare oke. Lho. Aja ngomong wis entek. Oh. Aku ki tertib kok tak transfer. Yeah. Mas sing dijengleng aku apa kono? Kono Pak aku. Oh kono. Oh aku karo kono. Ha iya no. Kowe karo aku kudu ngene. Iya. Ngene Mas. Semangat ora. Budal meneh piye? Urung-urung kok wis ngepaske. Ah, wis cepet to. Anake selak melek kok. Yen memajang. Yen memajang. Mong karo. Dipeh aku wis tuwae mbok tinggal guyu-guyu ya. Ayo aku iso konsentrasi to nek arep rene. Ugat-uget wae ngono. Lho wong tuwa ki isone mung ugat-uget tok. Gua manut to enak. Itu enak. Iya. Ora sawedi Kak, ora sawedi. Lho kali dirungokke. Ora sawah. Kowe madhep rono ora apa-apa, kowe wis ora galak kuwi wisan. Nggih napa? Heeh. Tenane Pak De. Yo kare gumantung mungsuhe sapa? Kuwi nek carane tawa toko ming tawa cet kae lho dinayangin kae lho ming ngene iki Oh sing ning ngarep toko wae lho. Ngene medune, ngene. Ngene pas ngene kesampluk truk kok Mas. Ngenyek ngece kowe iki. Yo. Mong karo janur kuning. Yo. Yo. Pripun? Ora wani ngluputke sing mburi wis bengok. Aku nek disuwek kelir. Wah, delok mlese kono ngamuk. Iya. Kaya ngono to, Kak? Apa sing paling sih? Aku yo hobi kok. Kembang wae weton. Balik ini ya, aku lagi krungu iki ya. Ayo. Gunung ora enak to pas ngene kok dindeke iki. Ayo aku ngerti nek ana kiri arep nguyuh. Njoke tok wong ngene iki. Sik kirike arep tayamum. Pacitan serwi
Piye? Piye kok wedi? Aku pikirku dipentelingi kene ndol aku mboke mah. Oh iki aku manut sing ngendang kok, Kak. Ora sing ngendang mau ora ngono ku ya. Lho wong kendangane dirungake to. Wong ki naluri ya wong iso joget ana kendangan kono mesti diubahke. Nek ra ya ora kudu madhep rene. Ora to madhep rono to. Ayo Mas yo. Hei. Jare ra entuk madhep rono. Sing ra entuk madhep rene iki. Sok apa-apane sing Awake. Eling lho wis munggah haji lho. Lho munggah haji kepethuk kaya ngene ya saya pengen lho Mas. Manusiawi kok, manusiawi lho. Manusiawi lho. Dan lho wong manusiawi kok aku kan masih manusia. Iya. Kalau kayak gini ya alah denya. Alah denya apa? Ya, iki tegese godho rasaku. Ya iki mung ampung jogetan ora tenanan kok, Kak. Manut karo kendang kok jogetan. Rasane pripun? Hah? Piye Kang Mas? Ngompas dhuwur kok, Nduk. Pas dhuwur iku ora krasa apa-apa. Padha wae. Aku ngelmune karo kuwi padha. Apa? Wis takono bosmu. Lanjutke nggih. Nggih. Udan ora panas udan panas lengaling capek gunung ya misoa capek gunung mulane tak kon Kang Senan sikik to Aku wis bingung. jenengan jaluke kepiye Aku jaluke piye dikendangi pendarsanu cegahan ana kendangan. Aku wis wiwit sore bingung lho. Oh pengen di kodhok entuk snack isine kacang nuklir. Heeh. Apa kuwi? Kacang nuklir. Kacang atom lah nuklir. Iki kok kari ngendangi aku kok ora. Pengen ditungdetke to. Hah? Pengen ditungdetke. Oh sithik wae Mas. Ayo Mas Barjo. Mas Barjo sapa? Ya jeneng pengendang kok sak penake dhewe. Iku sapa jenenge? Kae kudu Mas Barjo. Sapa? Mas Rebo. Pak Rebo. Ayo Pak Rebo. Aku ngene ya anggere arang-arang kumpul ora apal aku. Aku sing apal ya sing meking tok marji ae. Ngawur banget. Ya. Nadyan wadon sarta lanang inomane banyu bane Ya. Mangga. Nena. Ya. dek zaman berjuang jarak kelingan anak lanang Ini apa Pak De?
Iki Wetenge loro apa piye? iki yen cara tarian ngepos. Oh, ngepos. Iki penari. Nek ngepos. Ah, iki penari jero kok. Nek cara nitip kae dipejet pos ngono. Paus. Haus. Yen sing 50 tahun ke atas ki ya paus. Sekar bisa nyawa gunung desa nanti raksa Koyo sing ande-ande nek gunung tak sadangi seko jake yen madang tak silih sateng gunung maesu ya pos meneh. Pos meneh. Ha wis ngono kuwi uripe pas-pos ngono. Kae iki karo nyendal ambekan. Ya. Wis kentekke koyok 5. Sakar bisa nyawa gunung desa bakti reksa dene ora gone yo Ya iki ra bingungke wong pengendange Jaipong gawanku. Oh, gawane jenengan ta niku. Gawan bayi. Piye? Pengendange Jaipong gawan. Gawan sampean to? Gawan bayi. Oh. Ayo nek gawan sampean. Ah, rage matur nuwun ya, Dok, Eka. Iya. Cepet gede ya, Dok. Tapi wis gede kok cepet gede ora. Lho maksude gede rezekine. Ora ngono. Oh, kaya ngerti-ngerti aku wis gede.
Kaya ngerti-ngerti ya. Ya ngerti kok ya, ngerti aku karo sampean kok ya. Kae gede to? Wah, wis gede. Rumangsane ora. Putrane wis siji kok urung gede iki piye? Oh, lah aku ora tau kumpul kok, Mas. Mulane ya iso srawung ora. Iya. Aku srawunge ora ono paedahe nggo apa? Lho, srawung karo aku ora ono paedahe nggo apa piye? Lho karo kowe karo ngenekan ki ora ono paedahe nggo apa? Karo ngenekan piye maksudnya? Ngonoan-ngonoan iki. Lho, kowe ora butuh kaya ngonoan to. Enggak, maksudku yen kumpul karo aku sinau nyang aku ngono lho cecepen ngelmuku ngono lho. Iya. Dadi kudu maedahi marang dheweke. Nggih, lho. Munggo wis negatif thinking. Waduh. Kata-katane iki negatif thinking ya. Aku mbok saplek numpak sepur lho pinter aku. Heeh. Ki dilanjut Mas Gareng, Mbak Elisa, monggo iki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya. Mbak Elisa. Ya. Mudhun Mbak Elisa. Ya. Yes. Selamat malam Sunterjaya. Ya, luar biasa Pak Gareng. Selamat malam Pak Senda ya. Selamat malam. Sik. Saiki sing tekan aku ora penak iki. Kok ora penak? Selamat malam ya Mas Gareng, Pak Seni ngono. Sudah semua pakai di sini ya. Ya ne yen seni iki ngerti seni. Gue ya. Seni ngerti. Seni iki nguyo. Mosok dalang kok dalang nguyo. Gak bisa dipakai ya. Nggak bisa. Oh gak bisa ya. Alat denye. Alat ini. Alat denye lho. Iya, Wis ora nganggo Oh nggak boleh. Kalau tidak bisa, jangan sok berkate-kate kayak Jakarta. Oh nggak bisa. Iya, nanti keplese-plese loh. Keplese-plese apa itu? Maksudnya ini kepleset-pleset Oh, loh. kepleset. Iya. Tadi aku sih bingung nyampe sini tadi pagi. Aku nyasar di gang-gang itu. Nggak tahu rumahnya Pak Bambeng. Kising marai Bali ora disangoni yo ngene iki lho. Pak Bambang kok Pak Bambeng? Pak Bambang. Nah, asalkan kamu masuk geng-geng. Geng-geng itu ya. Ah, nanti ketemu. Neng, mau kemana Neng? Nama saya Elisa bukan Neng. Gue bilang gitu. Maksudnya tuh memanggil seorang wanita pakai Neng. Oh gitu. Bukan namamu Neng, namamu kan Elise. Iya, Elise. Elise. Gue Elise bukan Neng. Neng. Tadi naik apa? Gue nanti motor maber. Jangan ngomong dhewe. Ana motor maber iki. Motor maber. Motor kok mencret. Motor mabiar iki. Iya. Motor kapal terbang pesawat. Iya. Aja motor meber. Iya. Sendiri. Iya sendiri. Terus tadi kesasar di geng-geng itu. Oh. Tapi anehnya aku nyariin kan, nyariin rumahnya Pak Bambeng tadi, Pak Bambeng. Iya nyariin, aku nggak tahu nih RT berapa, 17. Oh ini deket tempat siapa sih? Aku bingung sih di mana sih nomor 8 yang mana sih? Ternyata terkenal Pak Bambang Suparno. Oh itu yang rumahnya paling bagus Mbak. Kukirain orang-orang Jakarta nggak pada ngerti, ternyata ngerti semua. Oh iya banyak yang delok kelo. Iya. Ternyata Pak Bambang ini terkenal sekali. Iya. Terkenal ramah, cerdas, agamis. Luar biasa lomo. memang. Iya, lomo apalagi tuh nih, nggak tahu nih. Lomo itu. Lomo iki awake gede iki lomo. Wis lomo. Kae lemu. Ora gathuk iki. Luar. Tak kira pikir aku nang olahraga sumo. Cupur lemu loh. Iya, tadi langsung ketemu, tanya, kayak aku kirain pada cuek-cuek, ternyata pada kenal sama Pak Bambang. Iya, makanya kamu mumpung di sini ditanjak kene. Iya, emang gue tanjak kene dari tadi. Kuwi wis mlaku-mlaku dhewe kok. Sing dene do ngaso nek Elisa mesti tekan papan ngendi wae mesti terus harus di Jakarta harus main dong Parlente. Kemana aja? Gue ke Ancol Jaya. Ancol Jaya. Ancol di Ancol. Kok ono gon Ancol gitu. Ancol. Monggo nek Ancol iki nek basa Jawa ora elek banget. Lah iya lagi. Apa nek Ancol nih basa Jawa artine apa? Ancol ya Ancol, jangan Ancol. Kebawe tadi Kebawe wah, bahaya nih. Gue jadi banyak dosa. Banyak dosa. Sama oleh
Lu. Iya. Ancol ya ancol aja ancol. Iya, kebawe. Ya santuy ya, jangan mare-mare. Jangan marah-marah, ya. jangan mare-mare, jangan marah-marah. Iya. Berbahasalah yang baik dan benar. Oh iya, sesuai dengan aturan. Sesuai aturan. Kalau subjek predikat. Subjek nggih. Kowe bola-bali muni Pak Bambing iki nek aku rung dirampungi aku deg-degan. Kadang aku wis dilunasi ya tenang wae. Ampun Pak Bambang. Boy. Pak Bambang ki piyaine sing ndi? Yang itu pakai batik dong. Wes dua aku wis WA-an. WA-ne Pak Bambang wis dilebokke WA aku. Ya mesti tae. Sik kowe mau WA-ne Pak Bambang wis dilebokke WA aku. Wes guna WA aku wis ning ngene Pak WA-ne Pak Bambang. Dadi WA-ne Pak Bambang wis dilebokke WA-mu. Elisa. Pak Bambang ki nang kene iki piyai terhormat. Terhormat to. Panjenengane iki haji kok WA-ne Pak Bambang dilebokke WA-mu ki kapan? Wah, omongane mulane WA aku ning jopo. Wis ngene wae WA-mu dilebokke WA aku wae. Ora sudi. Ini WA apa? Salah. WhatsApp. WhatsApp aplikasi. Diperpanjang dong. Iya kan itu singkatannya WA. Iya tapi kalau bahasamu begitu tuh jurus-jurus peri-peri koloso. Itu jurus Apa peri-peri koloso? Terus rempet-rempet bayan lu Mas. Tadi WhatsApp-nya Pak Bambang iya, sudah masuk di masuk ke memorinya WS. Ya udah chatting. WA-ku isih ning nggonamu to? WA-mu. Isih WA-mu ra tak simpen, WA-mu ra nen tak lebokke WA. WA-mu lebokke debok kene wae. Ora gelem aku ne. Ndah pating kleler. Gue nyekso wong. Ngono aku. Elisa. Ya. Ini memang di sini masyarakat khususnya penontonnya Pak Seno. Ya. Salah satunya yang ditunggu-tunggu Elisa. Iya. Elisa Krupus. Orcarus. Alaso. Wis ora bakal duwe bojo kowe ngarani jenenge wae angel. Kenapa? Yo Elisa Kuras apa? Elisa Orcarus Alaso. Ora saru. Orcarus aku udah gemelu-melu iki. Sarus. Orcarus. Koloso. Orcarus. Alaso. Iya ora budak. Lagi padha karo Mas Gareng biyen dek jaman nom-nomane jenenge ya saka Sulawesi lho, Sa. Jangan nome Elisa Orcarus Alaso. Kuwi biyen Bagyo kaya kakus Alaso. Oh, gene padha Bagyo kakus. Mbok ngomong. Aku sak sedulur aku kakus kono jumbleng. Apa seno ono jeneng jumbleng? Ono salurane. Oh, ki ngerti aku jeneng. Tanpa jumbleng sapa penadahe? Oh, iki kakus kuwi jumbleng. Iya, Elisa. Nggih. Kanggo nambani brantane ngatine para sing mirsani wayang. Kangene marang sliramu nembang. Kangene marang sliramu. Sesideman apa rengu? Wis seneng rengu apa demenan? Demenan. Sesideman kok. Sesideman iki hubungan gelap kuwi demenan. Oh, itu hubungan gelap. Aku wis takon karo Pak Sukron Suwonto. Oh, aku ra seneng sing gelap. Aku seneng padangan. Cocok. Iya. Aku yang gelap ya. Tapi tetap seneng lagune. Oke. Berarti sesideman nggih. Iya. Ya, sesideman diaturake monggo. Wiwitane Henderek sang peke Anu sowan menyang kutha gedhe. Mas iki lagu iki tak aturke Pak Tri sing ngersani nyengkluk ning kene. Ini request juga loh. Oh, ya. Beliau request Pak ini Kristianto tembang request. kangen. Nggih. Tembang kangen.
Ya engko diaturake. Ji. Aku sesuk pilek ya omong karo kowe iki. Ngapa belek? Kok bindeng kowe ngomong kaya ngono. Aku kudu sisi. Bendera Treska Yungyon selendang kuning kang sangking wukir swara kurang pramono ning wasis agung anggung romarang bendara Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman becik patenono timbang bepisah Sulestya tarewangi samutono lawan kula Garwalan Praputra Yo. Eno liwat kincanging alismu kuwasa ngelandang aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno ketua ngajripo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mampro rukun ngadepi uripana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem Cita
luwe becik pateno timbang pepisahan lawan kulawan karwolan putra lewat kinjanging alismu kuwasang landang rasane atiku nadyan musling serius waku aku iki mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung jiwa ragaku kakurang kehormatan mamprong rukuh ngarepi urepan aku tak gede kowe tak tukoke masa isine kowe apa-apa wae nadyan seneng suci. Terima kasih deh Satria sama ya si cilik-cilik jogete cucuk gerakane pas karo sing ngendang bareng pake kae wis teko karepmu ra karepmu kowe. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ning ngematke, mergo piyai sepuh ki wis tarape ngematke. Ngrasake. Ngrasake kendangane. Matur nuwun nggih Pak De. Sehat Pak De. Sehat Pak De. Alhamdulillah. Oke, niki sampun katuraken sesi jeman peseno. Ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Elisa, mengko gentene kancane iki pamundutan isih akeh. Ya. Ning kaya mau lho Mak ora blandang-blandang. Kok ndak lakone ndak ora kecek. Dicek reme dicek. Ya, wis aja kuwatir. Ya. Yang perlu ganti kapas. Ayo Mbak, ganti Mbak Lian. Ya, iki jumeneng Mbak. Ngancani Mas Gareng. Ya. Lian. Wah, barang baru ini. Hah? Ula belum pernah lihat dia. Wah. Si Sugeng Dalu Ki. Geng Dalu. Kaki nek. Kumangsaku kowe ngarani ngawur masa sakmene iki ana sikile ana tangane ana wetenge kok kakine. Kakine maksude niku simbah nek tengene jenengan. Modar ora kowe. Kaki mbok. Mati pasaranmu kowe Mas. Wis tuwa mbok ya. Wis tuwa ki. Ha wis tuwa kok ora mbok tebaske. Kaya ngerti-ngerti wae metu kentose tuwa-tuwa. Nggih, Sugeng Dalu Kaki. Ah, jenengmu sapa? Nggih, derek nepangaken iki. Yo derek Maseno, ora derek tepang, derek Maseno. Kula nepangaken. Kenal nak. Oh, iya, heeh, sapa? Nami kula Lian. Liane. Mboten enten liyane. Lian dawane sapa? Lian Sindu. Lian Sindu saka ngendi, Nduk Cahyu? Kebumen piye, Mas? Kebumen. Wah, trae padha karo bojone Nyong. Bojone Rika ya Kebumen. Kebumen. Bojone Rika tekan ngendi? Kebumen. Sidamukti. Sidamukti? Iya. Alah. Ya makane yo ngapak-ngapak. Ngapak-ngapak kepenak nggih, Pak nggih. Ah, ya nyok-nyok. Nyok-nyok nek kepripun? Ah, nyok-nyok yen mudeng kepenak, yen ora mudeng ya tanda tanya. Ini ya tetep kepenak. Nek wong Kebumen iki mesti ayu-ayu, contone bojoku kae ayu. Aja tok ecet lah kaya. Ora kae terahku kok padha pungkungan putih. Lia. Nggih. Kebumen asli wis duwe bojo apa urung? Ya ora wis status ora kena dibuka. Mboten, nek kula niku kan pertanyaan. Heeh. Berarti enten pilihane, Mbok? Heeh. Pilih kowe wae kok mbokmu barang mbok ndang. Niku kan pertanyaan nembe jenengan nggih. Heeh. Enten pilihane, Mbok? Ana. Pertanyaane
Duwe bojo apa? Jawabane engko werna papat pilihane apa baik e? Apa? Ya apa perawan, apa di bojo, apa diwai, apa randa. Ah, kuwi pertanyaane kuwi jawabane ono papat. Nggih. Sing pertama, di bojo. Perawan. Perawan di bojo perawan. Wis tahu. Wis tahu. Perawan wis tahu. Wis tahu. Sing keloro. Loro duwe bojo. Wis tahu. Ya kiye nek wis kabeh wis tahu tegese kiye Randa. Ya ora wong niku pertanyaane papat, Mbok. Perawan duwe bojo diwayuh apa randa? Oh, kurang diwayuh. Takonono diwayuh. Diwayuh. Wis tahu. Lah, terakhir kiye Mas Garang kiye. Remuk piye? Perawan duwe bojo, randa diwayuh, remuk. Ya ora, Pak. Ya remak. Napa? Lha kuwi statusmu saiki. Statusnya kula. Heeh. Wis tahu. Tegese wis tahu kabeh. Ya wis tahu. Wis ngerti wong wis anak-anak ki mesti wis tahu. Aku tak pangan mentah mamut nggih. Wis tahu perawan, wis tahu di bojo, wis tahu diwayuh. Oh. Berarti kan terakhir rondo. Takonono Rondo. Wis tahu. Berarti saiki wis dibojo meneh. Wis tahu. Kowe urip dhewe weh. Piye kok jero urip dhewe piye? Lah biyongke ketemu jaman statusnya nggih niku wis tahu saiki. Pripun? Kowe karo aku. Nggih. Yen pertanyaane kowe karo Rika. Oh, Rika. Statusnya Rika apa? Ngono apa kepriwe? Wis aku statuse manca warna pokoke. All round. Upama kowe karo aku piye? Jawabanmu apa? Wis tahu. Ayo jawaban wis tahu. Kula kali Rika. Ah, wis tahu porong. Ya wis tahu. Oh, wis tahu kok biyen kok. Rika Valen, Mbok. Ayo. Ayo. Tahu. Nah, nek kene ora ngaku, Rika nek kene ora ngaku, biyen wis tahu ketemu. Ngarang kae. Nang Temanggung mbok ketemu bareng. Dudu aku kae Mas Eno dandan gareng. Ya ora kuwi Rika bae kowe. Lah iso kaya. Rika kowe biyen. Ya kiye Lalen mbok, sarunge sing nanggonku kae. Ditanggung jawab kaya kowe. Tuli anake cilik tok tinggal kuwi ning kono sakiki. Wong anak cilik ora ono ndase lho kok. Kok aja gawe hoak. Aja gawe hoak. Lho nyatane sing Mbak Lian wis ngakoni kok. Nggih, lah biyen mbok wis tahu. Rumangsamu yen kowe mbok isoke ngono terus aku bakal ngepek kowe ngono apa piye? Ha mbok iya. Aku bareng tak tenani wedi Mas. Wis tahu bareng, Pak. Ah, wong tahu. Maksudnya kan bareng kayak niki kepethuk. Oh iya ya. Men tau kepethuk bareng kok. Cah ki anggar untune dikawat wis galak. Apa nih galak? Sing ge pundak kowe ora nesu lho. Sing ge pundak kowe ora nesu kok. Beto. Takei. Astagfirullahaladzim. Dilingke aku. Bonek kula kalih kakine pun kaya putu nggih iki nggih. Nggih to? Ayo kowe. Kaya niku laki nggih. Ayo sok-sok aku ya dikeroki. Lah nggih kaya niku laki nggih kaya mriki Ki. Nah, pripun niki Pak Dalang? Wis apik. Kok kene malah kowe kaya nganu ya, kaya gandeng munyuk ya. Iya. Mbak Dian ajeng nembang napa? Tembang kangen napa lali janjine? Lali janjine Maman. Nggih, lali janjine. Janjine piye? Nanti seprene. Kudu kuwi. Maune dhelik saiki bosok. Beda maning, Pak. Ya sakarmu. Iya. Mangga ngagem bawa menapa langsung? Bawani sing cendhek mawon nggih, Pak nggih. Nggih. Sing cendhek ya ngarep sampean iku cendhek. Kepripun? Ya gumantung yang dinas ya to. Nggih sing cendhek. Aku ya gumantung. Ya. Senadyan kalingan kena
tenono wis pokoke sinden ki asale saka Kebumen ngentek-enteki wis kok iso wis banyak korban berjatuhan pianggepmu presiden apa geblok tapi saya tidak akan kengguh saya tidak akan tergoyahkan karena saya sudah menemukan yang terbaik di rumah apa iya tuli nek nang kene mengko mudun ya terus WA saya tidak akan tergoda sesuatu yang menarik karena yang menarik belum tentu baik. Contohnya apa? Yo. Ya yang menarik ya baik. Belum tentu. Contohnya? Karena saya mencari wanita yang terbaik. Ngaten. Yo mung bojoku kae sing paling apik. Waduh. Lah iya wong mripatmu kira. Aja ngono lho iki di streaming bojoku nonton lho. Ya ben. Wis seneng yen aku padu. Mesti goleki nyebrang segara upamane kulaan apa? Kula bojone jenengan upamane kira kula Rika Kang Mas kula lebur luluh sun lakoni kayak ganteng-ganteng jual mahal kayak kue lah. Saiki jane ketoprak ndi to Roman kok diurak penonton ki. Lho kuwi saking senenge kok. Saking senenge to? Iso. Upama ora kelakon amur boyo suka mati ayo panggungnya pindah kono wae Pak aku wedi sampun Pak Dalang nggih mangga akeh penggemare bocah iki akeh penggemare diaturake mangga lali janjine saka pamundutan Pak Sugiono Polda ya ana liyane meneh engko diwacake nok mangga ya hey yeah hey sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang bangun nganti lingsir sing iki ana kene aku nunggu kowe solo esram beles yen tak telepon malang mbok lateni bakal aku kangen yen ketemu pipimu pasti kandhane alasan
sing tak tunggu kowe ngajak kanthi lingsir sing ngene ana kene aku nunggu kowe nyawan solo yen tak telepon malah kok pateni maka aku janjane kowe ning delakamu hatiku aja dipateni saiki. Iya. Aku ki mau Ramadan karo golek dalang liya. Lah apa? Sing wayangan sapa ki? Nggih. Ya mung kowe tok ya sing wayangan. Wah. Wis tak kene. Weh, Mas Isi ya le. Matur nuwun niki lah jan cilik-cilikan jan pinter-pinter joget nggih Pak nggih. Mami nyawer bareng kok. Niku saking DWKS Jabodetabek. Nggih. Matur suwun. Tak pucek-puceke somben kowe nanggap wayang ya le. Iya. Lah ya mbuh aku nyandak apa ora? Nya iki ana amplop 3 perkara kagem sinden nyowi sampeyan. Amplop siji. Sinden. Kruyaga. Kruyaga. Oh, dalang wis rampung. Aku endi kok ora diwenehi. Kok ora diwenehi wong ming 3 iki saka Pak Kristianto. Bengi iki aku nggawa wara Sembodri. Ya karepmu iso dilaporke Pak Kondang. Lho, oh kowe Pak Kondang to? Iya. Dadi kowe iki rene iki nunut to wayange. Lho ora nunut lah aku nyuwun ngambil kagungane mbane otong-otong saka omah ra ngene. Oh iki kagungane Pak Kondang kabeh. Nggih. Cemolong ya. Ha iya. Iya, apik iki mau. Tin, ki ana sing nyuwun pramen. Yo, tutuk, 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 tutuk. Carweng carwa. Carweng carwa. Carweng carwa. Ngalengka. Tok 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 tok. Tok tok. Tok tok tok. Rek tok. Ten Mas Prata. Oh tak pangan tenan kowe. Lah ngopo lho? Lah karepmu karo kaya seminten edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan ayo Den Mas Prata kae paudu to. Brotowali. Nadyan Brotowali ra apa-apa nadyan to cilik kaya ngene ya aku doyan. Ya cilik lah sing ketok sebagian ono sing gedhe. Heeh, ndase. Lah sing gedhe apane? Mau kasar kowe. Oh segede ndase jare. Aku tidak. Aku mau delok sing gedhe. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wae gedhe masa mbok kae cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus
Mas gimana dong dengan saya? Ya nanti saya silihkan lain nyanyiannya. Nggak mau. Tatin ojo gawe kuciwaning atiku. Kowe yen ngono kuwi kaya wong wedok urean. Ojo angger wong lanang mbok gandrungi. Ora lah, aku senenge karo Den Mas Broto lho. Meng karo Den Mas Broto ora ono liya-liyane. Arep sama aku iki Broto apa piye? Lah sapa? Kae Subroto aku Sugareng. Sugareng. Aku terus nang karo panjenengan. Ora ana jatuh cinta kok ngawur. Lah piye? Ora ana Broto Gareng. Lah urusan pokoknya aku gandrung karo jenenge Gareng. Ngono wae gelem ora? Wis ora urung ki wong wedok tipene senso. Apa senso? Tebang pilih kowe. Ameng ora ngerti tandang tandukku kok lem dadak ngarani kaya senso. Tatin. Aku teko rene iki jane arep ngelem kowe. Lah apa? Jeneng Tatin iki taki tanpa kendhat anggone sinau. Tin iki tinemune saiki dadi sinden sing akeh wong nyenengi. Ngono, wis akeh penggemarmu mosok kowe gandrung karo aku, kuwi teges. Ayo. Lah aku manut sutradarane lho. Oh, kuwi sing ngongkon to, ngerti seleraku kowe. Ngerti seleramu piye? Lah kuwi kok gandrung karo aku iki tegese kan ngerti seleraku. Lah ya wong sampean ki ketop wayang wong dadi. Sampean ki dadi Gareng ki ora mung setahun 2 tahun. Gareng Sriwedari ae. Oh kok Sriwedari ndi? Aku ngesti Pendowo. Ngesti Pendowo kae sapa? Mindah statusku. Gareng Ngesti Pendowo ki mung sampean. Gareng ning alas-alas sing wewe iki ya mung sampean. Kae Gareng Pung. Bareng wayang wong padake Gareng Pung. Dadi ki Gareng ki wis coba nek saiki ngetoprak iso ora? Yo capet-capet wong biyen yo sok ngetoprak. Nah. Mula ladenono Tatin kuwi. Iya, aja dadi atimu. Den Mas Broto. Ana swara ora ana wujude. Padake apa lho? Entut. Aku capek ngono. Enton kok sakmene gedene terus mendah kuwine sepira? Oh iya ya. Apa ora ngeling ngetin? Den Mas. Aku ki wis tresna tenan lho karo panjenengan. Aja kaya ngono suminten. Lah kenging menapa to Den Mas? Dipirsani piyayi akeh ngene lak yo saru. Kok mboten sanggateknya liya-liyane anane ming kula karo panjenengan. Lho aku mesti yo nggatekke sing nonton wong sing nyangoni yo kono kok. Lah yo nek saiki wak jenenge wong tresna yo ora peduli, penonton ora peduli apa-apa. Ning ngomong kodratmu ki sebagai wanita. Minangka wanita kudu iso ditata aja grusah-grusu. Lah apa nek wong jenenge tresna iso ditata? Iso ditata? Kuwi urusane karo ati lho. Kamu lah. Urusane karo ati kene iki, nek nang ngerti ati. Karo bojoku galak iki, Mas. Ya ora apa-apa, suminten ki ya pancen cantas ngono kuwi kok. Jenengan ki gelem ora karo aku? Sorry, Jawabane ming loro. Apa? Gelem karo gelem. Wah. Ajak bubrah iki. Bubrah piye to? Ora iso. Ora iso serbabe apa? Kowe golek lanangan liyane wae. Aku ora seneng karo lanangan wong Kok liya ora ketoprak kok lanangan kaya bebek. Maksudku wong lanang liya ngono lho, Mas. Lah ya golek wong lanang liya kok wong lanang liya akeh sing luwe gagah luwe bagus. Kenapa kok kowe ngarah aku ki ono apa? Jenenge tresna yo ora ndelok bagus, ora ndelok wonge putih, ora ndelok. Oh, ndelok arep Di antara jenengan rupane kaya ngene nek tresna arep piye? ya ora ngrupak-rupake to. Lah ya piye? Ya rupaku ala ning ana aurane. Lah ya aurane kuwi Ora suminten. Aku ora iso ngladeni sliramu. piye? Ning ndi bocahe? Aku nang kene Den Mas panjenengan ngopo? Sampeyan gedene kaya ora weruh lho. Aku yen wis ora tresno nadyan gedene sak gunung anakan ora katon ning telapukan. Mergane ngopo nek ora tresna mbok dijelaske? Kowe lah ngerti dhewe. Aku Apa? kok sapa aku ngopo iki? Mas Subroto wis dibojo ya? Wis karo cempluk. Wis jarene Mas Eno wis dibojo. Bojone jenenge sapa? Cempluk. Cempluk karo aku ayu ndi? Ayo ndelok, engko tangi turu kuwi ayu ndi? Aku ndang aku tangi turu. Wong wedok iki ketok ayu lan orane yen rikala tangi turu. Polos. Sing ngomong sapa? Iki. Terus aku mau jajal aku turu dhisik. Ayo dicoba turu dhisik karo jenengan. Lah mbok iya. Lah mbok iya. Ora iso kowe karo aku lak dudu musime. Musim apa? Apa kuwi? Murim. Mau kreme kok musime. Musim.
yen ora cocok karo aku mbok golek wayang liya ngono lho. Ora iki soalnya aku lek golek wayang sampean ki ya wis kentekan pemain ketoprak. Ya wis terpaksa jane Den Bagus Den Broto iki ya bagus ya sing wong sing rupane kaya ora ana ta Broto kok koretan pemain iki lho. Yo. Ya nane iki ra apa-apa lah. Lagi iki aku digandrung wong wadon ayu. Engko tibake liwung ya, Tin. Kok sak tiba-tibane aku tiba karo iki sing penting. Aku kok mbleki iso modar tenan ku. Ya ora mau ora dijajal kok ya Tin Mas, kok nek bobok kan ora ya nek semaput ya. Aja ganggu aku, iki cedak wis matlit lho. Lah ngapa? Akas sing kosong. Terus maksudnya kan kepiye? Mengko tak jak mlaku-mlaku niti priksa. Wah aku wis duwe bojo ya suminten. Ora peduli. Loh, lah aku ora peduli kok urip. Ya, sing penting aku tresna karo jenengan perkara jenengan arep duduh duwe bojo duwe apa? Aku sing penting tresna karo jenengan. Nek ra ati jenengan, aku tresna karo kowe. Wah, wis kelangan rokok iki. Biasane wong wedok seneng karo aku yo mung njaluk rokok tok. Endi rokoke ndelok rokoke? Urung entuk Yang duwene apa? Mau entuk sak bos gawa kae kabeh. Tuh sapa sing tak sandang yen aku ngladeni si. Oke nek dosamu ki oke. Kowe iki jane iki dadi apa? Wong ketoprak kok dikomentari. Lah yo ngak yo penonton ki bebas. Iki ngudos rasa. Sumending. Aja ngono jembok. Apa suminten, Ding? Sisihmu. Sum. Aja. Samsum sapa ta? Jenengmu ki sapa? Seminten. Diundang Sum kok ora gelem lho. Lah ya ora penak kok sum. Ya Min. Min piye? Kabeh Suminten. Bar mangan apa to kowe? Mak bel. Aku mau bar mangan jengkol ya. Ya ora njak ngapura mambu sithik ra apa-apa. Oh, berarti ya marai ra enak kowe jengkol aku pete tarung. Lah ya ngono to Suminten. Kowe elingo ya, Nduk. Dudu kowe jodohmu dudu aku. Ngono. Golek. Terus apa? Ya mbah. Aku ning tresna karo jenengan lho. Tresno entuk ning tresno ku lak tidak harus memiliki. Sapa sing ngomong? Nek aku kudu memiliki. Lah kok ora nyawang sing ngomong aku lho. Lah ya aku ora peduli jenengan ki mbok ditampa apa mbok dirasake sithik. Lah nampa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong menimoh nek ora ngrasake. Memangnya aku apa? Koki. Ya, aku padake panganan ra apa-apa. Tak dulit kowe. Tuliten ndi milih mang nulih. Tulit gara. Pilih ngarep apa mburi iki nek ditulit. Pak Bambang mohon izin. Mohon izin Pak Bambang. Aku aja mbok godhong ngono. Aku ki anak bupati, Ji. Terus ngopo? Lah jenengan anak ki lho. bupati Trenggiling ki. Trenggalek. Gede. Trenggalek. Masa Trenggiling lho. Anak bupati Trenggalek kok terus sak nggon-nggon seneng karo wong wadon. Aku wis entuk cempuk. Lah apa derajat pangkat kuwi dadi patokane wong bebrayan? Ora. Lah kene ning eling ngono kabeh wis ginaris. Aku kudu karo cempluk. Sing wong jenengan kuwi urung dadi karo cempluk lho. Jenengan lagi dijodokke to? Sebelum janur kuning melengkung siapapun boleh memiliki. Loh, janur kuningnya urung melengkung ning panake wis ning kono. Lah kan urung diijabke to? Lho nek wis ajar aku. Ajar ngapa? Saya nikahi. Ya karo aku. Wah. Ayo, muni. Dosa apa sing tak sandang? Teko iki panggoda kang tan prayoga. Nasa Rina Tak rasa-rasa. Tak rasa-rasa, tak gagas, tak penggalih, tak pikir.
Kok yo iman-iman kowe men. Bapak panjenengan niku mbok dijajal dhisik to, Den Mas. Aku wis ora arek kasar wae jajal tak coba. Coba. Halo? Kok sapa? Halo? Oh, Bu Bagyo, nggih. Mboten niki meng Gojek kok, Bu. Oh, nggih, njing mele mboten entuk melu kula nek nganggo gantung-gantungan. Nggih. Sapa e? Sinten, Pak? Mama, besok pulang bawa uang. Uangnya buat saya aja. Tidak bisa. Kenapa? Dia kan Apa? titian saya. Nah, aku ya pengen loh. Pengen apa? Wih, Apa duit? duit karo kowe. Omong. Duit Aku ki wong aku ki biar budi bawa laksana kok. Iya. 5.000. 5.000? Gelem ora? Kowe tenan iki numpak bis to kowe? Iya. Mandek rest area, kamar kecil kanggo. Jagate bose, wong ki perjalanan turu terus. Kok ngerti? Ngerti? Wong kuwi kowe melu kuwi kaya melu babangan, ora tau mampir warung. Betul Om. Neng alas terus. Iya, tak joge. Yen wis rina. Yen wis rino napa? Enggal ratri. Kepengin jan cepet bengi ana apa? Kang kadul. Sing mbok delok apa? Seminten. Aja ning kene ya, Nduk. Wong sliramu. Sliramu iki kabeh ora kene tok. Lah ndi? Kabeh. Wong sliramu. Tapi ta? Nek ora diobok-obok ngono to. Wong tuwa kok Lah diobok-obok. jare kon kabeh. Maksud ya ngambang mung sliramu sak awak kujur. Ayo Pak tumbok saka dhuwur tekan ngisor ngono lho. Jangan. Lah kenapa? Nanti kena buah karambol. Apa punya buah? Hatiku bisa melise sana melise sini. Gitu loh Tatin. Mong sliramu. Nah, sudut tok to. Aja dilapke aku meneh. Tanah liya. Jelek labine, Mas. Golap Tak tresnani lahir. ora iso. Ora iso. Ora iso. Disekseni bumi langit bojoku ya mung kae. Kae sapa? Apa jenengan ana iso tak gawe alus apa piye? Jaluk kasar apa piye? Lho aku malah seneng. Lah ya nek kasar yo kan nek ra gelem rene lho. Kurawa jodoh keker ya. Wong kok le dadi. Lah lek ketok iki. Angel ramum lho. Lah kok aku supporterku akeh lho, kowe nyeleni aku supporterku. Lah wi bolaku kabeh lho, nek jenengan ora gelem iki dikruyuk wae. Kok ora kowe iki sindel apa sarpa kenaka kok nggo bola iki. Lah aku galine kene kok ya. Oh gali to? Heeh. Oh, Jenengan gelem ora? Sing nyekel darah. Gelem ora? Masin, aku Iya. dipaksa Mas. Ya wis ora apa-apa, aku tak iki lagi SMS Mbak Yu. Semarang. Mbok SMS e pertemu wong kae ra iso maca. Ora gelem tenan ya wis aku tetep liwung lho engko nek ora dadi karepe. Arep lewung, arep badan karepmu. Ya, dadas. Yes. Dadas. Wis. Ayo. Susu kendangi. Ya. Dadi Dodo ati riten siang dalu
Wis entuk ijo. Kowe ora entuk Subroto, entuk Subriti kuwi. Lah nek iki sampeyan iki ya mesakake. Ora, kok mesake nopo dimbu. Ae urung wayahe. Engko dimbu lah ya dikarbit ge cepet gede. Gelem po karo aku. Lah iki. Lah iki. Sumentene ya koclok. Lah ya piye? Lah wong edan kok bebas. Lah iki ra gelem, Dek gelem karo aku. Ora gelem e. Lah sapa sing gelem karo aku ra ono sing gelem. Entuk mbahmu. Tah, Simbahe. bae sapa? Simbahe kuwi. Ngapa lu sos? Malah karinge nang ngene tok kok. Bae, ora gelem tau kowe karo cah cilik. Cah cilik ora gelem karo kowe aja meneh aku. Jenenge ora gelem po? Engko ngenteni bar. Mangga. Sabda pandita. Mungkin Gusti klilani. Tresnaku bakal kita wong mati. Mbak sik Tin iki ana sing perlu diwaca sik. Nggih. Saka Nawala sing saka sing kagungan ajat. Pak Bambang. Nggih, Pak Bambang. Nggih. Sing endi ya malahan menika Pak Budi sing Pak Budi. Oh, Pak Budi. Oh iya, Pak Budi. Oh, menika nggih nyuwun lagu Liwung. Oh iya. Ki nyawer. Liwung ki mau bengung. Heeh. 1 juta. Oh iya. Ki 500 kagem Pak Dalang, 500 kagem ingin nyekar Liwung. Oh iya, saking Pak Budi Harjono. Yen ngono kowe tak tampa tresnamu. Lah menapa Kang Mas? Ana 500-e. Lah ya apa-apa mbok dijukuk lho. Lumayan. Nek ora dijukuk dalange sok lali. Iya, lumayan buat jajan nasi kodok ntar malam. Iya, iki wis ana nya. Iya, dibuka dulu dong. Kulup seno, ndang paringno ya. Tungtok. Ngopo kae dienggo kae kok? Ngale aku lho. Wah, biangane iki. Napa? Bareng entuk duit sing mbok tresnani mbok singkir-singkir. Lah saya ora gelem. Oh. Ora gelem ki wong wedok ya wis wegah arep nyanak-nyanak meneh no. Oh, ditenono. Apa? Ora apa-apa. Kowe galak. Rampungke Tin. Yo. Nggih. Atur nuwun nggih niki sawerane. Saking Pak Budi. Nggih, saking Pak Dr. Andes Budi Harjono. Nggih, mugi lancar rezekine. Amin. Sabda pandita ratu. Mugi Gusti kilani.
sik iki suwemu piye ukarane? Pak Babang tuku gedange. Tugel. Terus Ceblok. oh ceblok to. Ceblok ora? Kok masaku bosok-bosok ngono. Ya sing bosok iki ya kowe. Ayo ngomong aku. Nggih. Nggih menika sampun. Ya, matur nuwun Mbak Tatin. Yo. Iya nak engko ndak kemrungsung awake dhewe yo. Bener, Mak. Bener, Mak. Imbuk wis jan wis ora ngerti. Gara-gara diteruske mengko ya ora ketang sedilo-sedilo ngau koro-koro nok ya.